Dipersilakan untuk semuanya saja para paraga selenok saking Kecamatan Selaun yang sudah menghadirkan dadak perannya, dipersilakan dibawa ke panggung pagelaran, tepatnya di panggung depan sebelah utara panggung hiburan. Terima kasih.
Yoiki salah sawit cilik sakti seorang dari bantara kang awas para pati puja kelana paragi sakti puja gadok kang sawu kang gusti sokan tuwuh jeneng tilupun yen ana iki kebas tau marang Gusti Prabu Klono sing Wandarna Indaknya
sang patuh Pujangga Anuk Pujanggano ayo orang krida tata kaprajitan sejatine jeneng sira marang awake dhewe wis sineng kuwi betapa olah tata wibawa tata katrajitan tata kaprajitan kalau saka kiate aku jepang sing kene kebak ing rambut ayo kami berkakang merokake melaku ngobong kiri derek melatuku jadi derek mau bagus ayo ayo Ibu bawa orang ke sana kesurupan Pak Dirman mikrofon wireless bagi yang mengetahuinya tolong dikasihkan panggung mikrofon wireless itu ada di dalam panggung bagi yang membawa mikrofon wireless oke sampun mas sampun
Oh, bature iki lho. Bocah satu mempeng Malah kok. Iki ditanggap Pak Lurah, Bu Lurah, terus ketua Cuk. Lah kuwi ketua apa? Cuk. Kok cuk piye to? Lah kuwi Alimiyah CU. Alimah CC UK Cuk. Nah, nggih, sampeyan Cuk. Bocah kaya ngono. CUK. Mbah Lurah Selaung karo pimpinan kecamatan Selaung kok nekane Aliando. Aliando apa to ya? Bentuknya kaya kijing ngene lho. Bener kok kijing Dre. Iki bocah ngendi? Pak MC. Lah kok ganongane ketambahan saka Malandika. Rambut enek. Rambutku enek. Aku ya enek. Rambut enek. Kabeh rambut enek dhewe, malah ngomong dhewe rambut enek. Rambut enek. Iki enek rambutnya. Iki lho. Delok muncung mak srit iki. Aja. Kok kuwi muncul lha iki ndase to melon. Aku rasane nek rambutnya ning arepku kok isin. Oh. Ngapa? Iya. Bot. Kaya potongan ngono lha iki. Hei, ngene iki aja digua. Kowe iki kok malah digua. Dimanfaatke nggih tumbang. Kok iso tumbal iki lho. Lah digua eman. Ya apa? Gemet-metan apa iki jenenge? Ora. Ganongan multi talenta ya iki. Talentan. Bulurah mau jane aku ning burimu. Ning wong ya ora ngeh. Ya gumon kok bulurah ora. Oh. Lumayan. Aku yo lagi iri iki roh tanggapan ning sahur. Wis lauk. Sahur. Piye? Bulurah nyawar melinjo. Lah kok iso Sirahe dolan buah pentol korek. Tahu bulat. Iki multi talenta. Awake dhewe, Dre. Wong telu wong limo ki kalah karo dheke. Loh, awake dhewe jungkir balik. Solah, salto. Wis dilakoni. Dheke berbagai suara bisa menerima. Lho lho. Rene yo. kowe durung limo. Wong sewu aku ora mudun. Alah potonganmu koyo Carmen no. Loh, Suara apa iso? awake dhewe jungkir balik solah. Wis, lek dheke luwe-luwe. Berbagai bunyi iso. Kowe tenan ora? Suarane banyak. Mas, tenan ora? Tenan. Iki dikete wong sampe ning bane. Suarane kethek. Tek. Oh ya. Oh gitu. Saiki kan dia waktune dibagi to Mas Jos. Heeh, awake dhewe barang ning kene yo iso multi talenta tenan lho ya. Iya. Iki barang yo pinter lah atraksi e. Iya. Awake dhewe kudu mengembangkan kreasi atraksi kuwi kudu luwih apik. Tapi Wis atraksi tenan to. nek salto kaya ngono mbahku yo iso. Lah iya, liyane salto. Suara iso iki. Ngono suara pinter iki. Nah, kuwi ngadi. Suara apa? Suara kedak. Suara tumo. Ya Nabi salam Alaika ya Rasul salam alaika.
Yo, atraksi sing dasi macet. Atraksi sing apik lho. Dasi macet. Dasi macet. Barang apa enak loh. Los maghrib, nyampe maghrib. Ya, ya, ya. Satu genawan yo orangnya BPJS yo genah. Lah iki tidak ditempel. Alon-alon. Iki mau wis gedhe dhewe wis kaya gajah guling. Bagaimana cakap-cakap Anda apakah ini bagus sekali untuk dicoba lagi? Jangan. Karena apa? Itu berbahaya. Karena apa? Berbahaya. Karena apa? Karena gotong mlebu sirah.